دعوت لله لم تأخذك ثانية ولا حمية مغرور وخوان. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah, menginjak acara selanjutnya yaitu acara kita nantikan yaitu Maidatul Hasanah sekaligus doa yang akan dihadirkan oleh beliau Romo Kyai Haji Amir Mahmud dari Pamutan Rembang. Kepada beliau Romo Kyai Haji Amir Mahmud kami persilakan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-maut qada'an mahtuman bainal wadi wasyarif wa bainal khas wal 'am wa bainal jahil wal alim wa ja'alahu tukhfatan wa rawkhah lil mu'mininal muttaqin wa akhzatan wa hasrah lil musyrikin wal kafirin wa ja'alahu aydan bala'an 'alaina liyabluwana ayyuna ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala habibina wa syafi'ina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladhi li jami'il alamina qad ursila wa ala alihi wa sahbihi alladhina hum musifu bis sulaha wan nubala. Amma ba'd. Kunjuk wonten ngarsanipun para masyayikh, para kiai, para alim, utaminipun wonten ngarsanipun Romo Kyai Haji Zaidi Ali Ridho, wonten ngarsanipun Romo Kyai Haji Badri, wonten ngarsanipun Dr. Andes Romo Kyai Haji Masyhudi, ugi para kiai, para sesepuh, para alim sanesipun ingkang dalu punika rawuh wonten ing Majlisul Haul. Haulipun Mbah Asmuin, Mbah Samingun, Mbah Ja'far. Sedaya ingkang kawula ta'zimaken, kawula mulyakaken. Para ibu nyai kalangkung wonten ngarsanipun Ibu Nyai Hajah Ummi Halimah ingkang dalem ajeng-ajeng barokahipun. Ugi para binyai Ibu Nyai sanesipun ingkang kula mulyakaken. Sedaya pejabat pemerintah Forkombimda Kabupaten Blora yang mewakili Pak Bupati panjenenganipun Pak Toha Kabakesra. Forkombimcam Kecamatan Ngawen, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, pengurus Nahdlatul Ulama, MWC, Suriah, Tanfidiyah, Banom, Banser, sedaya ingkang kula mulyakaken, pejabat pemerintahan desa
Kali Sari. Sari Mulyo. Sari Mulyo. Pak Inggi ugi berangkat sanesipun yang saya hormati. Sedaya alumni wali murid muta'alimin sanadir santri-santri wonten ing pondok pesantren Nurul Huda ingkang kawula banggaaken. Alhamdulillah wonten ing dalu punika kawula saged nderek tabarruk ngalap berkah dateng sahibul haul panjenenganipun Allah yarham Mbah Asmuin kalian Mbah Samingun ugi panjenenganipun Mbah Kiai Ja'far Shadiq. Mugi-mugi napa sing kula arep-arep nggih jenengan arep-arep amin Allahumma. Ora ana liya hal ngeten iki sing diarep-arep mukur barokahe para kiai, barokahe para masyayikh. Mergo kiai niku barokahe hayyan wa maitan. Tesih sugeng nggih wonten barokahe. Sampun kapundhut nggih tesih wonten barokahe hayyan wa maitan. Bahkan kiai menika saged muncul kramate sakbadane makapundhut. Mulane wonten dawuh, man lam tadhhar karamatuhu ba'dal maut fahuwa kadzib. Nek ana wong kok kramate bar mati ya ora ketok blas, iku kramat nalika ning donya ki bodoni. Kadang-kadang teng dunia niki ana wong dihormati ra karo-karuan, ning barang pun mati wassalam. Ora dihormati blas gak ana tipake. Mulane para bapak, para ibu sedaya, sageta tiyang niku kapundhut niku titel-titel kramat niku ketut ngantos sak badane kapundhut. Ngeten niki nek boten titel ilmu boten wonten. Pun boten wonten. Nyuwun sewu Pak Kabagus Rakalan Pak Camat nggih. Umpamane ana DPR meninggal umpama. Ana DPR meninggal. Kira-kira patoke iku ditulisi DPR apa ora? Ana DPR meninggal ngene tulisane DPR sapa? Kan boten wonten. Utawa-utawa ana camat, mboten camat ngamen lho nggih. Ana camat meninggal. Niku tengere ora ngarah ditulisi camat. Bupati meninggal nggih mboten ngarah ditulisi bupati. Tapi nek kiai meninggal, ijek kantil ning patoke, kae ku jek ana. Kiai ku jek ana. Merga apa? Titel ilmu niku kegawa sampe sak badane kapundhut. Pramila para rawuh teng mriki perlu diteliti. Uang mon kapundhut kok nggawa magnet ngene naganane. Disebut teng mriki khol. Sakmene kabeh lho, wau dawuh Mbah Masudi, Nurul Huda duwe gawe. Jajaleh nang jenengan umumna wong ketua RT, RT duwe gawe, iso nekakno ngene tenan. Ora ngono. Tapi Nurul Huda duwe gawe, bukan Nurul Hudanya yang menyebabkan menika. Tapi tokoh-tokoh di balik menika ingkang kapundhut. Niki lho sing beto magnet sampai kaya ngeten iki. Alumni kok iso ngelesot-ngelesot sak mene kaya tokoh kabeh. Raketang mbah urun kabeh mbah ora rarah aku. Ngene kadang ya ana sing mukur urun. Siap, ngono tok mukur ngonten tok, ya ana yen ya siap tok ora tau urun. Mangke nek sowan kiai ya mojok polkono ra blas ra sowan. Kadang ya tokoh rasuan blas, kadang wonten alumni sing ngoten mudhe wonten. Niki kok saged beto magnet kaya ngenten katahe. Padahal pun kapundhut.
Pramila teng kitab niku wonten keterangan ngeten. Mahdit niku wonten pinten-pinten masalah. Ada mahdit itu ada. Bahasanya di kitab itu al-mahbub. Al-mahbub niku wonten sing min jihatil jamal. Wong sing disenengi atau mahdit niku wonten sing dari sisi nek lanang niku gantenge, nek wedok niku ayu nih. Jadi ganteng niku penting, Pak. Penting. Pimpinan ganteng karo rapate wong ganteng niku nyenengno pimpinan ganteng. Petinggi ganteng karo ora petinggi ora niku nyenengno petinggi ganteng. Pak camat ganteng ya nyenengno Pak camat ganteng. Barang kiai elek karo ganteng nyenengno ndi? Kiai elek karo kiai ganteng niku jenengan seneng piye ndi? Aku tak mudhun nek ngono. Aku tak mudhun berarti kula niki ora rupa saleh. Kiai elek karo kiai ganteng niku nyenengno kiai ganteng. Dadi penampilan niku penting. Guru barang iku ya penampilan penting. Ono guru ngulang TK atau TPA, TPK nang bareng goreng ndok saalane langsung ngulang ambune ndok ambune pindang kabeh. Ambune blas gak wangi. Murid niku diulang ya gak nyaman. Kenapa? Karena penampilan niku penting. Lah kok mboten penting niku pripun? Kula umpami kok Pak Toha mboten dingendikane kalian Pak Camat. Saya ndak tahu kalau beliau adalah kabak kesra. Lah wong kabak pemerintah kesra nang Nuwecis sarongan kali nopo ketunan lah sing ngertos sinten. Penampilan menika penting, bahkan pakaian niku sangat berpengaruh. Banser ancen ya kudu pakaian ngoten niku. Ana banser kok sarongan ya ora dendeluang. Polisi ya ancen kudu nganggo pakaian polisi. Wong polisi iku tengok-tengok tok nek pakaian polisi medeni wong. Tengok tok teng dalan ngono lho niku medeni wong. Soale kula nanti ngaos niku saking Tuban pindah tenggene kidulene daerah Jatiraga lewat alasnya jembatannya pedot. Saya langsung nelpon sama panitia, enggak jadi pengajian. Loh kenapa ya? Jembatannya putus. Balik neh kula. Diganduli kali panitia. Loh jangan nih. Di situ aja nanti biar tak jemput pakai mobil dari panitia. Jebule sing jemput niku mboten mobil panitia, mobil polisi. Nah barang lo tengah alas nih kan kulo sak lore jembatan, polisi ini sak kiduli jembatan. Kan nganggo pengeras, totot, Pak Yai, saya di sini Pak Yai. Teng mriku niku wonten wong main, Pak. Ning alas niku ana wong main. Krungune ngene krungune, jangan lari. Dadi wong main niku melayu kabeh. Perkara krungu totot nyeluk kula niku wong. Lan barang mun melayu kabeh kula lewat teng mriku niku dhuwit teng gerdu sak pirang-pirang. Jari polisine ngene, itu kalau ndak ada Pak Yai tak ambil semua itu Pak Yai. Polisine guyon itu, kalau ndak ada Pak Yai tak ambil semua itu lho, betapa hebatnya kelambi polisi ku lho. Penampilan niku penting. Wong nang roh polisi adek gak gawa SIM gak ono dandap-dandap ta. Mane polisi ketara. Roh wong gak nggawa SIM niku ketara, potongane jelas gak nggawa SIM, nek delok dandap-dandape ra nggawa SIM. Mane wong gak jujur niku ketara, Pak. Wong mlaku nek ora karo bojone, ape metu ka mobil kok lingah-lingah sik. Buka mobil lingah-lingah sik ana wong ta ora, nek ora karo bojone. Nek karo bojone mudhun digandeng bapuh renyane. Tapi nek gak karo bojone ape mudhun lingah tinguk sik ana wong ta ora. Mergo ora jujur, Pak. Jadi ternyata magnet menika wonten sing dipulken timbulke saking al jamal. Nek lanang berarti nggih gantenge, nek wedok berarti napa? Ayune. Makanya Nabi itu ganteng-ganteng. Nabi nggih. Nabi iki boten nonton sing boten ganteng. Ganteng kabeh Nabi. Ganteng kabeh. Garwane ayu-ayu. Mulane garwane Nabiullah Ibrahim namine Siti Sarah. Nek tengene kitabku min ajmalin nisa. Tulisane pegon niku wawune pitu. Wayu wawune pitu. Wawune pitu. Wawu. Wayu wawune pitu. Berarti banget wawune.
garwane Nabi Ibrahim namine Siti Sarah iku mayu tuwune pira? Ayu. Teng mriku sampe nalika dijak tindak teng daerah Syria. Tersebar berita ning kene iki ana wong jenenge Ibrahim nggawa wong wedok ayu. Ketepaan daerah teng mriku niku anggere ana wong wedok ayu dipek. Wong wedok ayu dipek, wong wedok ayu dipek. Akhire rajane muni ngene. Jajal Ibrahim takoki wong wedok ayu sing digawe iki sapa? Langsung pejabat kerajaan iki mara tengene Ibrahim, saya ini utusan kerajaan. Wong wedok sing sampean gawa iki sapa? Jawabane Nabi Ibrahim, ukhti. Niki dulur kula wedok. Padahal garwane tapi diunekno ukhti. Tapi dipun terangaken kali Ibrahim, ai ukhti fil Islam, ukhti fil iman. Dulur wedok padha-padha imane. Langsung pejabat kerajaan ngendikan ngeten, ya wis. Nek dulurmu wedok ya dikersakno karo raja. Ya nanti gawa. Loh, diculno, Pak. Garwane dijaluk raja niku diculke. Barang diculke tenggene kerajaan dilebokno teng kamar kali kerajaan kali raja. Pas badhe dikumpuli kali raja kala wau. Siti Sarah niku wudu sik, salat sik. Dadi wong wedok niku nek badhe perang niku wudu sik, salat sik. Nek ape perang yu, iku wudu sik, salat sik. Bar salat mangke madhep ngilen maca kulhu ping 3000. Mesti muni ngene kabeh, ora bar, Mbah. Ngantek jam 7 esuk ora. Jenengan kok iso muni wis ora bar wis tau mbok lakoni. Lah urung to, wong ngene tok kok ora bar kulhu 3000. Ngono tok kok ora bar. Ya bar. Lho apa mandi, Duh? Niki kula contohke wonten. Wonten niki babagan perkara donga. Wonten. Wonten tiyang mergawe gak lancar-lancar. Amen sobek wae, sowan ning gone kiai. Barang sowan ning gone kiai, ana apa? Niki kula merdamel lan amen ora pajeng, Mbah, wis bangkrut terus wae. Lan terus nggih nyuwun wiridan, Mbah. Akhire diweki wiridan karo kiai. Mboten salah Kiai Solo, kula asmane supe kula. Diweki wiridan ya wis kene kepengin daganganmu lancar. Maca selawat ping 100, istighfar ping 100. Mun mulih piye, Mbah? Ora takok. Macane ya apa ya ora ditakokno. Bengi apa rina, pokoke langsung mulih ngono ae. Entuk donga istighfar ping 100, selawat ping 100. Barang gang setengah setahun sowaneh ning kiyaine. Lho iki akhlake apik yo ngene iki. Dadi jenengan nek pas wae utange akeh marang kiai tapi nek bar nyaur balik ning kiai lho ya. Aja kok barang wis nyaur dada meneng wae balik ning kiai, ning aja tangan-tangan tok. Yo yo tangane dikentul-kentuli yo. Tangan iki dikentul-kentuli. Aku ora wong kene wae kok. Pokoke awak anggere ngomong tak gebebut ora kene marang wong kene wae yo. Tangane dikentul-kentuli. Barang gang setahun sowan kiai malih. Alhamdulillah, Mbah, sakniki merdamel kula pun lancar. Oh iya ya, alhamdulillah. Barang ngonten kiyene jamaah. Berjamaah mulai ning dalem meneh. Wong iku mau ya sik tengok-tengok ning kono. Ngantek ngasar jamaah, bar ngasar ditiliki, ya sik tengok-tengok ning kono. Ngantek bengi ngisak sik tengok-tengok ning kono. Lah kiyene iki takok ngene. Lho iki jane piye? Aku mau jamaah zuhur kaya tengok-tengok ning kene. Ngantek aku teko tengok-tengok lho, ngantek tekan isya kok isek tengok-tengok ning kene. Kae gak salat. Jawabane ngeten, mboten, Mbah. Lho. Lah kok ora salat?
Lah kula non muslim, Mbah. Kula niki mboten Islam. Duh. Lah kene ora Islam tapi donga selawat ping 100 be istighfar ping 100 kok roh. Kira selawat iku apa? Istighfar iku apa? Wacanane apa? Kira ngertos, Mbah. Lah apa? Kene ku mau. Selawat ping 100, istighfar ping 100, selawat ping 100, istighfar. Wiridane ya iku tok, Mbah. Selawat ping 100, istighfar ping. Wo, kiai sepuh gebyan sing sowan wong non muslim lu ditampa. Hebate wong iki riyen nggih. Ditampa. Mbah kula, Pak. Tak tahu Mbah kula. Mbah. Tangga kula mriku kan Cina. Tangga sing mboten pamotan nggih, sing mriku Tuban. Niku Cina. Nek diundang Cina dikondongani waya tembaru Cina lho. Didongani, Pak. Tapi dongane ngene. Sakku seni biku seni sakku seni biku seni sakku seni biku seni sakku iseni klambiku iseni sakku iseni dongane niku ngoten lha mbah tak rungokno lho donga kok sakku seni biku seni sakku seni biku seni sakku seni dadi sakku iseni klambiku ise iki dene sakku seni biku seni sakku seni biku mbah iku nek dongane Cina ngono ora kok alhamdulillah gak sakku seni biku wis pek donga iku. Eh, saya lo jodoh langsung sakku saya ni biku lo piye carane ben wong non muslim niku mboten gelo ditekani kali mbah kula dijaluki donga ya didungani neng dongane sakku saya ni biku sakku saya ni biku saya ni sak padha karo mau selawat ping 100 istighfar ping 100 selawat ping 100 istighfar ping lho sugih kok yo mulane jenengan ki nek njaluk donga kiai ra sembuk takok kon retik. Tidak jasa itu kok. Wes lah maca selamat lho. Umpama jenengan ora takok jumlahe kan penak. Soale Allah Muhammad kan beres. Mbok takon barang ping pinten, Mbah? Dijawab karo piyane? 1000. Walah, Mbah. Kok 1000? Wektune, Mbah, yah napa? Jam 12 bengi. Orang kuat male, Mbah. Angsal tengok-tengok lho kalih mlaku, mbek ngadeg kapok. Jadi nek takok iku aja nretik. Kaya iku melu pokoke angger selawat ping 100 mau madhep ngulon maca kulhu ping 3. Dadi assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Kulhu ping 3000. Wis bar sediluk tok. Barang mun bar salat donga. Donga nang Allah. Ya Allah Gusti. Kula ngeman pawadonan kula, mboten kula wehna sinten-sinten. Namung kula cawiske teng bojo kula yaiku Nabi Ibrahim. Pramila Gusti, kula ampun jenengan serahke raja sing dolim niki. Lagi mingkem bloko, ndungane lagi mingkem. Raja niki langsung geblak. Nek keterangane hadis sing ngrencal-ngrencal. Barang ngrencal-ngrencal Siti Sarah wedi nek mati. Gusti, niki nek sampe pejah, kula sing didarani mejahi. Waras ke malih Gusti, waras nih. Barang waras badhe ngumpuli Siti Sarone, ndonga malih geblak malih Gusti, geblak nih. Jadi nek keterangane hadis itu geblak, waras sampai ping 3. Lah ndonga kok kaya sekakel. Masya Allah. Wong wedok niku nek sewolikah. Ora trimo solikah, sewo. Nek solikah sik kurang, sewolikah. Wong wedok iku nek sewolikah, iku dongane sak dek sak nyet. Jenengan atik sewolikah, wong lanang ora kober ngopi. Sajane atik ape nguyur-nguyur ning ngene CI ngono. Wedi Pak, lho CI todanan-todanan. Alah, cumpleng indah iku lho. Nang kok roh Mbah, bar lewat kono ora roh. Wah, aku pengajiane todanan balik dilewat nang kono. Lho kok mabyur ngene agane. Iku lho todanan yo cumpleng indah ora roh. Wong lanang nek sajane kluyur-kluyur nang warung kopi, dongakno wong wedok sing sewolikah, lagi tok lawang, semaput mawon Gusti, bowok. Nglimbung ning tengah lawang tenan kok. Sesuk jam 7 dongakno neh, tangi malih Gusti, tangi neh. Sesuk bengi ape ngopi neh, geblak malih Gusti, geblak neh. Mulane kula nek ana bocah mbeling niku sing rada tak salahno nemen niku wong wedok. Kapan ana bocah mbeling niku sing tak salahno napa? Lah kok ngono kene apa? Wong wedok iku ibarat tanah. Tanah niku nek apik, bibit elek-elek lah iku tukul.
tanah nek mokong. Lah ana lek tanah mokong lah ana. Kudanan sithik baceken. Panasen sediluk nela lah ana. Ngene iku mbutuhkana bibit pak-pakan sing tongkol 17 tongkol 2 ora ngarah tukul. Mulane wong wedok perlu apik mergo tanah, nek wong lanang mergo bibit beling-beling sithik ora apa-apa. Lah wong bibit to. Bibit cawukan ning ngene pasar ngawen lo kelonan mbok krawuk ngene, nek tanahe apik tukul yo. Tukul. Tapi nek tanahe mokong mbok tukul bibit super lah, ora tukul. Ora tukul. Lah kok ngoten kene apa? Mergo anak niku sing kathah disusoni mboke. Lah apa tau disusoni bapake to piye? Mboten. Anak niku sing kathah disusoni mboke. Tenggene penelitian ulama-ulama niku mlane anak niku sing kathah anut karaktere mboke. Mergo akeh ngombe susune mboke. Lah wong wedok saiki mergo awake kepengin sing set apik, nglairno wis moh nyusoni, langsung tuku susu toko. Susu toko iku susu sapi karo susu wedhus. Dadi nek disusoni mboke iku berarti kelakuane anut mboke. Nek disusoni susu toko berarti kelakuane anut. Kene jawab dhewe lho, ya aku njawab. Kelakuane berarti anut. Anut sapi ambek mulane diloro yang elek gak kapah, kakean susu sapi. Loroi mondok. Ngene iku lho, ana cah maju ilaganane. Aku pas yang di anak nangis tenan aku mau. Yang jenengan nama lah sopan nang nyemuan tanya gini. Bocah nanti ugah nak koyok ngono nang apal. I love you forever bareng mau. Yang gini mulu yo forever gak rapal aku rapal. Waliki saya tidak panjang cerita niki bahwa bakdo didungani ngeblak waras ngeblak. Rojo nih muni gini. Belek nang Ibrahim. Sing diterno rene iki ra wong. Setan. Dadi wong kadang dhewe dhewe sing setan ngarani wong liya napa? Iku angger wong. Dhewe dhewe sing setan ngarani wong liya setan. Kadang-kadang ana tanggane iku sugih dadak dicurigai jaring ngrumati. Gundul padahal dhewe dhewe duwe. Duwe gundul. Wong kok senengane nyurigai. Bener, aku didawuhi karo Sayyidina Ma'ruf Zubair, guru kula Sayyidina Rainipun Mbah Maimun. Duka nggih tenggene bangunan, nunggali bangunan sang ngendikan ngenten, Mahmud dan mbuh pekok mbuh jaga ngopo kok bakas tuyul iku ya. Anyen tuyul iku tugase nyolong dhuwit, Mut. Nenek gendruwo iku tugase nyolong pakanan. Ngene iku gendruwo mbok kok nyolong pakanan ya moh. Mbok kok nyolong dhuwit moh, soalé melanggar pri pergendruwoan. Nah sing tuyul pokoknya nyolong pakanan mah soalnya melanggar kode etik pertuyulan kan ngono. Sing kabeh gelem lak wong wae, Bu. Duwe ya gelem, pakanan ya. Lah wong wesi wae sedeng kok yo wong iku. Sing kabeh gelem lak wong wae. Mulane iki pengajian ngombene telu. Mergo sing pengajian wong. Iki lho telu, dajal sing ngajian kucing, banyu tok. Lah kek kucing ku ya ana yaene, ngombene ya banyu tok yo kek tau tumok kucing ngombe Coca-Cola. Ayo golek ya ning warung lah gak ono ha. Kucing ngombe Coca-Cola gak ono. Kucing ngombe banyu. Ya ono ya ini kucing ngorong kaya apa nek ngombe didilati. Mulane sampai ulama fikih khilaf perkara nek ono kopi diombe kucing, kucinge bar mangan batang tikus. Kopine mutan najis to ora? Ulama fikih sampai ngono. Ono kucing bar mangan batang tikus, barang bar mangan batang tikus ngombe kopine jenengan. Kopine mutan najis to ora? Oh, jawabane ulama ngene. Delok sik kucinge ngluyur apa ora. Nek bar mangan tikus kok ngluyur sik lagi ngombe kopi ora mutan najis. Lah kena apa? Mergo mungkin wae kucinge pas ngluyur ijik ning kali. Iki lho diijik ning kali ngono lho. Kok ana pokoke kok ngarang-ngarang ngono bareng lah apa? Jare ulama sing dites ora iso. Tek bar ngombe, tek bar ngluyur tek ora tetep mutan najis. Lah kena apa? Mergo kucing ki nek ngombe ora kaya sapi, ora kaya wedhus. Kucing ki nek ngombe didilati. Enggak dalan kucing kan ngombe didilati. Mboten kados wedhus. Nek wedhus ati celupno sak congere. Sapi sak congere, tapi nek kuping. Kucing mboten sak congere. Iku dhewe Mbah Ma'ruf ngono. Wong kadang-kadang dhewe duwe dhewe kok malah nyurigai wong. Belekno nang Nabi Ibrahim.
iki mana ora wong setan. Terus dihadiahi amat namanya Siti Hajar. Sudah saya putus di situ ya. Niki dadi magnet yang pertama adalah min jihadil jamal. Yang kedua min jihadis saut, dari sisi suara. Suara niku nggawa magnet. Wong suara apik niku mboten napa? Magnet. Biyen nalika lagi ibu-ibu lagi edan sampai penyanyi sing sapa? Milo. Sapa yo? Sabian, Nisa Sabian ya. Buh. Nisa Sabian ditekakno ning alun-alun Rembang. Sa alun-alun niku bek. Magnete swara, Pak. Lah aku ning Rembang ngelowek sak wong 50 tok iku lho. Masyaallah, lho swara ndak ngalahno kiai lokal cah. Kiai-kiai lokal itu KO karo Nisa Sabian, ditekakno ning ngono-ngono sing tabarukan ambek Nisa Sabian pirang-pirang ngalah barokah. Ya Allah Gusti. Iki jenenge al-mahbub min jihadis saud. Cuman al-mahbub min jihadis saud wal mahbub min jihadil jamal yang fadani bisyuyukh itu akan habis ketika tua. Uang suara api ula nek isek enom nenek umur wolong puluh bukan kira ah lewang dongo robana atina rato kok robana atina fi dunya khasana wafil wis menggeh-menggeh wong jaduk yo nek isih enom nek wis tuwa umur 80 ora sah bocak gelut mbok cekel tangane jak mlayu mati dhewe lho jaduk niku isih enom tapi nek wis umur 80 90 ora sah bocak gelut tuntun tangane jak mlayu mati dhewe menggeh-menggeh dadi swara apik niku nek isih enom ganteng yo nek isih enom nek wis tuwek mbok dempul nganti sak senti ku lho. Mulane ayune wong wedok saiki bingungno wong. Wong wedok ki biyen kan raine ireng, gulune putih. Lah saiki kok ora kok iso lho, raine putih kok gulune ireng tak biyen. Nipu wong wong saiki nipu wong. Wong biyen-biyen nek ayu lah asli lho. Asli ayune mergo kenek wudu. Dadi ketok rewesik tenan. Saiki anggere gak mbok dempul ngene, ora wani metu. Wong ne penerane mbek didandangi anduk ngene kok yo. Muga raine pelangi ngono coklat kuning ngeteh. Nomor 3 al-mahbub min jihatil mal. Ada yang disukai dari sisi napa? Harta. Uang niku nek disenengi teko donyane, anggere donyane entek nggih senengi entek. Nek pilihan Pak Tua. Pilihan anggar dunyanin tak ya senenge al-mahbub min jihadil mal. Sudah, orang yang dicintai dari sisi harta itu berbahaya. Zaman Nabiullah Isa alaihi salam, Nabi Isa niku tindak nggawa napa nek ngarani santri napa nggih acara kiye santri nggawa santri setunggal beto roti tiga bontot roti tiga balang untuk nggone perjalanan mandek siji kitab nerangno Nabi Isa munajat dateng Allah tapi yang lainnya menjelaskan Nabi Isa moro teng lepen wudu nggih ditinggal moro lepen atau ditinggal munajat bakdo teng lepen langsung roti kan bakdo didahar. Jadi sing sitok didahar Nabi Isa, sing sitok didahar santri ini. Karek sitok ditinggal moro lepen ini, roti ini ilang. Santri ini takok ingin hijau. Sing jukuk roti sopo. Jawaban yang ini, betul ngertos kulo. Lalu ngerana wong liya deedok kok iso raroh nek jukuk roti. Wis dibeno karena Nabi Isa. Ya wis, kene gak roh ya wis mlaku. Dijak mlaku-mlaku tengene alas ana kidang niku anake kalih. Beto anak ana kidang. Diawe karo Nabi Isa. Kidang niku diawe. Bareng diawe mara
anaknya dijukuk siji, dibeleh batu dibeleh, disate, didahar, ditakoki sing jukuk roti sapa. Maksudnya Nabi Isa niku diweden-wedeni kelawan mukjizat. Mbok menawa wedi, Pak. Sing jukuk roti sapa, Cung? Mboten semerap. Wis dipeno. Dituntun dijak mlampah teng segara. Jadi teng segara niku mlaku ning dhuwur segara. Santri niki dicekel ya milu ketut kramat. Mulane uang niku biasane nemplek kiai ku milu dadi napa? Kramat. Jenengan kok tindak barengan karo kiai, ya milu kramat. Nemplek wong kramat niku nderek kramat. Mbah Imam Sarang, Mbah Imam Sarang, Mbah Zaidi niku pirsa nggih, Mbah Imam Sarang. Niku ngendikan ngeten teng guru kula Mbah Mutik. Pas tindak marang Bonang niku badhe mandap niku, badhe mandap keng mobil niku, keng bis niku dan terus. Mbah Mutik matur ngeten, "Jawah iki terus." Mbah Imam ngendikan ngeten, "Nyekeli jubahku, Cung, kula gak kudanan." Jadi nek dawuhe Mbah Mutik niki nyritakno Mbah Imam. Mbah Imam niku mandap keng bis tanpa payung, tanpa ompo. Udan terus niku mboten kudanan. Mbah Mutike mergo gandul ning jubahe Mbah Imam niku nggih milu ora kudanan. Dawuhe Mbah Imam niku ngeten, nek nambak udan sak desa gak udan kabeh, iku akeh tunggale. Kaya ngene iki lak udan sak sari mulya lak gak udan kabeh. Lah nek nambak udan sak desa gak udan kabeh, iku gampang. Mugi ana kathok anak yatim mbok untal lak ngono. Katok anak yatim napa diuncalon ndur gendeng jarak mandi le sapu gerang kok dangakno nek sapu anyar ra mandi kok yo sapu gerang kok dangakno ngene lak mandi lho malah Mbah Khalil Bangkalan ana wong njaluk tambak udan malah weke orek-orekan tok Mbah niki namun Jawa sak minggu Mbah kula badhe kadah damel ya tak gekno ya orek-orekno ngeten barang mun diorek-orekno ya gawe mulih paku ning dhuwur lamang Mbah Khalil ngoten warang dipaku ning dhuwur lamang sak minggu gak udan. Lah wonge muni ngene lho iki jimate iki jane apa le cah-cah. Kok iso mandi men penasaran dijukuk, barang dijukuk iku nek jero tulisane ngeten. Zakaruka kabir. Zakaruka kabir. Cara basa Jawane ngene, tititem gewedhi. Berarti titit gewedhi iku nek diku tambah udan lho. Lho ngono tok kok iso mandi Mbah Khalil iku. Dadi maksud zakaruka kabir. Mangke menah wis pek banser pek nek ana njaluk tambah udan nang nulis iku. Nek sing nulis kowe tambah udan deres tambah. Mbah Khalil ditulis paku ning dhuwur lamang. Ya Allah Gusti. Ngeten iki wong sing ndek kramat-kramat iki jelas sahibul barokah. Wala Mbah Khalil Bangkalan kuwi kawit cilik nalika critane lho nggih, kawit cilik. Iku jamaah karo gurune. Iku dadi makmum ning guyang yo. Gurune gregeten lho. Bocah jamaah kok guyu-guyu. Lah pripun mboten nggujeng? Lah kenapa? Kula semerap jenengane kupluan berkat. Dadi gurune dadi imam diawasi Mbah Khalil kupluan ambeng, Mbak. Berwekat dadi ana ndok sarime nang emplek ning kene Pak Gran emplek kabeh. Gurune lagi ngaku ngene ya, Cung, ngaku ape magrib mau diundang wong kondangan, urung tak pangan wis dikomati. Dadi aku salat iku ketok berkat. Sholat ketok berkat diawasi Mbah Khalil, kupluan ndok yo. Jenengan adek sholat diawasi Mbah Khalil, oh beg dhuwit yo kene. Beg dhuwit sing 500 ratu unggon pokoke nempel atusan kabeh ning kene. Mergo sing dilamun napa dhuwit atusan sahibul barokah. Kamat kene. Mun barang mun. Aku bahas apa mung lali aku. Halah menggo perkara titit ngopo. Aku bahas apa mung. Roti ya roti. Kramat kok kramat. Dadi nek nambak udan kok trimo sak desa ora udan iku gampang to. Sing angel iku nambak udan kabeh do kudanan kuwe ora kudanan. Mbah Imam nggih, Mbah Imam Sarang pun terkenal. Dadi Mbah Imam nambak udan sing gak kudanan Mbah Imam tok. Imam tok. Nek tambak udan aku duwe tapi kadang mandi kadang ora. Mbah piye kok ngene ora roh aku.
Aku tahu pengajian ini kedulih jadi rogo ke daerah awam ini daerah untuk sokong gerejeng nanti. Gak ada panggung ini, gak ada terapi belas hadirin. Aku pemunggah nang udan. Langsung nganggu tambak-tambak. Langsung gak udan. Ngomong kono sampai muni loh, ini jaduk ya. Jadi, wah akhirnya wong kono ngundang kulo terus pokoknya jaduk. Barang wis bolak-balik datang udan ya, tak tambak. Orang mandi. Berarti aku ngene loh, masak dungu, masak aktifnya barang calon. Pokoknya kartu wajah cakur. Barang tak tambah orang mandi loh. Kok jadi kadang mandi, kadang orang naik gulon ini. Umat-umatan. Makanya ngeri gulonnya akah ya mandi. Loh jenengan menek tuku pil ya dokter wajah 1.500.000. Semuanya kayak nyewok no kok bisa mokor gulo sak kilo teh sitok. Apa lagi? Aku tak takok yuk, tak takok. Teh sitok babonan sak kilo, teh sitok lo. Bubai gula sak kilo apa legi tu dah. Jajal yang kenangan, wang gula sak kilo kok teh, legi tu dah. Yo orang legi kok iso, wang teh sitok kok gula ni sak kilo, teh sitok yo gula ni 4 kilo tapi lo. Oh, wang itu kadang gak cerdas. Malah saiki malah wang itu pinter-pinter. Nek tilik kaji malah senengannya rombongan jamaah tahlil ngene ku kok. Rombongan wong 50 nang gulane 4 kilo cang. Langsung sing kaji demek si rebar iki. Kira-kira iku kudunge setok apa selawe yo. Lah iya engko wae bareng-bareng ngurunan murah gulane 5 kilo wong e selawe. Balike njaluk kudung. Pinter we pinter. Balike njaluk kudung selawe ning wong. Liki bareng dituntun karo lan sapa wae? Nabi Isa teng dhuwur segara niku ditakoki. Sing njukuk roti sapa? Mboten ngertos. Lho, isih gak ngaku diwedeni laganane. Dijak minggir teng kisik barang pun dijak minggir teng kisik. Pasir niki digundhukno karo napa? Nabi Isa nggundhukke pasir didemek. Barang pun didemek dadi emas. Barang dadi emas. Nabi Isa ngendikan ngene, aku ki direncana to. Emas iki kabeh tak bagi telu. Engko sing sepertelon awakmu, sing sepertelon aku, sing sepertelon kanggo wong sing njukuk roti. Iki langsung santri ning ngene. Sing njukuk roti kula. Dadi wong dipancing ambek dhuwit. Iku langsung bloko suta. Dipancing ngambil duit niku bloko sing njukuk roti kula. Nabi Isa langsung ngene, gak sida tak bagi pek kowe kabeh. Lho, saestu? Ya pek kowe kabeh. Wah, akhirnya barang tikon ngepek kabeh, ribut ngadai emas ditinggal Nabi Isa ora roh. Lho iki lho. Sing repot iki ngeten iki. Santri nek lamaya gak duwe ngleset-ngleset ning kiai njaluk donga barang sugih sowan wae moh. Barang wis nyekel donya lali napa Nabi Isa, santri barang wis dok sukses lali mbek pondoke aja mbok terusno. Kali udilem tak ning. Tenan kali udilem. Lho kula saestu ngeten niki nek apa? Kula niki mega termasuk wong sing paling yakin karo barokah kiai. Mun iki saksine kathah mengkitung niku wong kanca-kanca sarang. Paling yakin kali barokah kiai. Kula niku teng sarang tak cerita sithik to. Jenenge WC sarang, lak WC plunglang. Plung ilang. Apa jenenge plunglang? Angger plung napa? Soale WC nene dhuwur kali, dhuwur kali ngene lho jamban lho angger plung ilang. Tapi nek wayahe ketiga banyu segara ora munggah ning kali, dijukuki karo wong gawe uyah iku mau akhire kaline sat, teleke iki gak ceblok ning kali. Ning pinggir kali, sak gunung anakan. Teleke sak gunung anakan, mulai telek giingi saiki ginane ngelumpuk ireng kuning coklat dadi siji ning kono. Wes, kula didhawuhi kaliyan Sayyidina Abdurrahim Ahmad Arham Bakhim Mahmud Dalemi. Kowe golek bocah ya, Jong, ya, telek ku keruki tengahna mara kali. Nggih. Aku ketua pondok yo dikon golek uwong ngeruki teleke Kang. Iku ora ana sing gelem. Barang gak ana sing gelem wong jenenge bal-balan pemain mah ya pelatihe mudhun le. Ya akhire nggih kula sing ngeruki lah ya. Tak kemperuhi telek, masya Allah, jenenge telek uang, telung dino railang ambun ini. Tanganku sambut telek telung dino. Tak ombang ambung saya basin.
ngantek telung dino telek tak kerui teng tengah kali barang kulo sesuke bengi kulo ditimbali karo Mbah Kim piye cong wis mbok resiki wis mbok kerui sampun iki lha sapa nggih kulo piyambak ya do mboten purun aku mboten purun kalih lare setunggal lho kowe dhewe nggih kulo lo bengi-bengi jemek pundakku ngene Kiai Mahmud amin aku tak amin ya tenan aku langsung dingedikan karo Mbah Kim Kiai Mahmud amin aku barang mulai nak dodol kerupuk ya. Nyales rokok dodol kerupuk ngengoni puyuh badanku yang ini lagi ya ini sok kapan ini Mbah Pratoto jebule ya Allah Gusti ngono tok lo Kiai Kiai napa Mahmud lah dadi tenan kula niki termasuk sing paling yakin kalih barokah kiai dadi jenengan alumni mriki kira-kira kok setahun pisan wis sowan kiyaine muni ra kober minal kebangetiin minal dadi alumni kok setahun pisan ora tau sowan ning kene kula nek ngarani minal kebangetiin kok muni ra kober kok kebangeten men jenengan umpama sukses anggen ora perkara barokah kiai ngoten iki. Jadi kiai ku masya Allah pun saat ini pun kapundut lah kalau rumah saya dimulai no karo kiai kalau ini utang sarang teng Mekah ya rumah saya dimulai no karo kiai kalau ini Mekah sampai dirubung sampai pirang-pirang ya pokoknya utang sarang loh. Jadi ini barokah nih pun barang Nabi Isa pun ngelumpuk no mas lali pun lali ditinggal Nabi Isa barang ditinggal Nabi Isa golek ya mbak kontal kantul gawa mas tok alas kepetuk begal begal ini ki loro. Ayo, masem gorene. Jarisan Nabi Isa ngene. Aku nek mas ini mbok begal ya begalen ya, tapi coba pek kabeh. Aku wis sepertelon. Ya wis gak apa-apa wis. Pak ono. Wong rampok kok dijak musyawarah kok gelem. Lah ono le, rampok musyawarah lah ono le yo. Rampok musyawarah ono ta? Ono yo. Rampok rembukan niku ono ta ora? Wes rasa didawak-dawak no, ya rasa didawak-dawak no. Wong rampok kok rembukan, rampok dirembuk kabeh sing dirampok kok menengah gelem wes sepertelonan. Akhire muni ngene, wes iki wong entuk emas sepertelonan nganti ngene do slametan ya sing sitok kono mara pasar nang golek sego kok do slametan. Nan sing sitok mara pasar golek pakanan, barang mun golek pakanan sing loro mu di ujug-ujugi setan. Jagongan ngene. Engko daripada emas iki dipek wong telu lak angur kancane dhewe sing tuku sego mulai teko dipateni lak wis kuwi dadi engkok paronan. Lah sing tuku sego koyo ngene daripada emas dibagi wong telu lak angur segone tak wae racun engkok emas tak pek dhewe tenang sing tuku sego teko langsung dipateni wong loro bariku mangan sego ya wong telu mati kabeh. Al-mahbub min jihadil mal itu berbahaya. Wong sing seneng mega sisi napa donya itu berbahaya. Gawa fitnah tok. Ning keterangane aku ora maca sak teruse. Masih milu sapa gak roh. Kan masih tengok-tengok mo ya. Masih tengok-tengok. Mbah milu sapa aku ora roh. Intinya al-mahbub min jihadil mal yang fadu binafadih akan habis cintanya, makhluknya akan habis ketika harta itu habis. Nah niki sing penting. Al-mahbub min jihadil ilmi. Ana wong iku sing disenengi dari sisi ilmu. Sapa rupane? Al-masyayikh. Wong nek disenengi teko sisi ilmu, magnet niku nek ngilmu. Bertahan sampai sowan ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mun kapundhut niku lho magnete sik kaya ngeten. Mbak Asmuin niki mun kapundhut kok iso nggawa magnet kaya ngeten iki? Mergo sing digawa adalah magnet napa? Ilmu. Mulane para rawuh jenengan sampai putra-putrane teng mriki. Niki kersane magnete mboten piro magnet ganteng, mboten magnet donya, tapi magnete magnet ilmu. Angger mpun wonten magnet ilmu ngeten iki bertahan hatta ba'dal maut sampai sowan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Niki sik bertahan mawon nggawa magnet sak menen katahe.
Pamila mugi-mugi mawon kula njenengan kabeh dalu niki karena magnet beliau kita dapat barokah dari beliau. Amin Allahumma. Kan ada dawuh utlubul barokah min akabirikum. Kowe golek barokah saking wong gedhe-gedhemu. Amin akabiri ilmikum. Wong sing ilmune kathah niku sahibul barokah. Jadi jenengan mangke nek montong riki niat tabarruk golek barokah. Ana wong wedok sing anti barokah ngono. Dulu ada cerita napa wong wedok anti barokah. Sing lanang niki senenge barokah mantep iki barokah kiye pol-polan. Sing wedok ora patek mantep. Delalah niku lho. Sing wedok ora patek mantep. Barang ngono diparingi lara. Wong wedok mu lara, tambah nang dokter ndi wae delalah gak jodoh. Barang ana kiai sawantono, kiyene sing lanang mau. Dadak kiyene niki mau. Unjukane niki luweh. Unjukan kiai napa? Luweh nek zaman biyen, zaman Mbah kula mboten kok kiai. Mbah kula niku sampe ana sisane santri sarang mon putune diceluk kabeh. Ini cong kene cong. Tipake santri sarang. Mboten trimo kiyaine. Meneh nek tipake kiai tambah digoyok-goyokan. Tipaknya tipaknya kiai, klambi-klambinya kiai. Kalau ini gadah rasuan diparingi anu Mbah Hadib, rasuan gini Mbah Khim. Orang tangguh saya ini, tangguh jimatan. Anggir dong mau nyewok, lah tak celupi klambinya Mbah Khim. Celupi udah gemulih, tak celupi. Klambinya Mbah Khim kok. Langsung waras nih, klambinya jenengan. Semaput bang taban. Ini klambinya Mbah Khim. Barang nonton, berarti umbeni tipaknya kiai, untuk kepenak lu. Mas, awakku kok enteng mas, perkara bareng ngombe apa? Tiba-tiba kiai, wah selangsung mas bareng ngombe. Nek ngono iki kok pokoknya gulak lo sisane kiai mas, sisane kiai mas. Wapoknya pokoknya dia kadung mantep apa? Ya indelalah barang moro jeding. Ini ngono langsung jerit jeng itu, loh mas, apa? Iki bilang di telok tak katok, neng jeru jedengnya katok eh, katok ini barokah itu, barokah, mau celok mana gelas mau ombe panas, katok eh kiai, nanti katok neng katok eh, wes juga wes mau no celok no gelas, ombe nama lu, tinggal aku di bareng lagi apa itu, semua lop, tidak kiai ini balik, nyuwun saya aku, duh. Pripun iki? Ana sing keri. Ana sing keri. Mbon iku iki. Mbon niki tesek teles mau diubah kali bojo kula. Lho kok mau ubah barang rasa mau ubah kok mau ubah barang. Rasa mau ubah wis beno-beno beten. Mboten mau mung diubah mangir sane garing ben diterno. Ora usah kok iso mau ubah barang lha apa. Lah napa sing keri? Katok. Ora. Ono kacamata. Lah bareng rasa ngene sing sing lanang. Lho. Lah iku katoke sapa mang? Biar ke barang diurus-urus dan ini wonten katok-katok isi itu nih lembah oh melawai katok isi perku minta celuk cong-cong-cong katok mau kari enggak iya tang beriku kersane wong katok wis rungulan langgo mawon lho katok isi pire katok isi pire kiai katok isi pire kiai insyaallah mulai sampai nampo-nampo niku sing diidhofahno tenggene wong sing berilmu katoke kiai serbane kiai bojone wele bojone kiai dioyok wong akeh bareng bojone RT poyok wong akeh poyok nang ngger dina kok wis ora tau entuk bengkok poyok terus mae angger BLT gak rata ya RT piye ngono nek terus nyoro-nyoro mlane RT ku singkatane rekoso terus RT ku singkatane rekoso karena bojone kiai wah teko lo dioyok wong akeh wong aku tau mbek anakku darani bojoku dioyok wong akeh kok wong aku pengajian pas sarang ngoten nggowo anakku umur 18 tahun lan nalika aku ora tajak mulai tajak pengajian barang tok lokasi dioyok wong wedok-wedok. Barang-barang yang itu kan anak
Ana kan wis seneng niku lambene wong edok kan enteng ono sing muni ngene barang. Garwane Mbah Yai kok enom ya jeneng. Aku tambah wengkek. Oh, berarti aku cek pantas di bojo umur 18 an. Aku kan tamu nih kono dhewe sing muni barang, anakku diajak salaman ngoyok malah ceklan buah-buah aku malah. Sing wong edok-edok muni ngene lho mesra ya jeneng. Lho, ora bojoku iku lho dianggap bojoku mergo nemplek kiai ketut dadi nopo mulane kula tau dijak Sayyidina Faqih Imam pengajian iki aku sing dikon manggo ngarep ki manggo ngarep cong nggih lha wong barang metuki kiai ning peteng-petengan kan gak ngurus romangsane kan sing kiai sing ngarep ngono ae barang dibuka dioyok wong akeh Mbah Faqih urung mudhun sik ning dhuwur kok sakjane aku dioyok wong akeh ngene Mahmud Kramat lho barang sing salaman itu ora didelok tapi dicucap-cucup di antara sekian banyak yang salaman itu kanca kula. Barang-barang salaman lho wong kok dhuwur. Eh, kurang ajar. Tidak gewetune nyucup tanganku ora keprang. Lho iki perkara nemplek kiai kaya ngoten iki sing cara lahir lho nggih, cara lahir. Artinya para rawuh bahwa jenengan rawuh teng mriki nek trimo setahun pisan tok ngoten mawon, cara kula isih kurang. Tapi nek setahun pisan kok tambah ora kober minal kebanget. Iyin, moga-moga mawon jenengan rawuh niki estu angsal barokah sahibul khol. Nggih, amin Allahumma. Barokah kiai, mangke iso alhamdulillah anake do gelem ngaji. Kadang-kadang moro kiai disuwuk sithik tok langsung. Anake gelem ngaji, mlane aja nglirwakno dongane. Pokoke mangke anggar manusa mah nyuwun sewu Mbah, nyuwun dongane. Niku kudu. Kudu pokoke njaluk donga kiai niku kudu. Mergo kadang-kadang kemokongane anak niku iso digempur kelawan dongane kiai. Kadang-kadang didongane kiai malah kemanden. Aku salah ada bocah gelem sekolah barang tak suwa aku malah maca plok asragam. Nggowo bebut pirang-pirang dina dienggo itu. Balik neh wong lha pirang Mbah, mau dicoplok seragame Mbah, wis ben oleh karo wong dhewe aku. Niku wonten niki. Dadi niki para rawuh intinipun kalau wau nggih bahwa orang itu kalau al mahbub min jiatil ilmi niki bertahan sampai hatta ba'dal maun. Niki nomor setunggal. Nomor kalih, monggo kita niat ngalap barokah. Ngalap barokah dateng para sesepuh ingkang sampun sowan ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, ngalap barokah dateng para masyayikh sing tasik sugeng kalih sing sampun kapundhut. Mugi-mugi estu kita pingatuk barokah saking sahibul hal. Amin Allahumma amin. Para rawuh niki ingkang saged kalau aturaken wonten kirangipun punyun pangapunten. Wallahi yuwaffiquna lima yuhibbu wa yardha. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangke dungane niki nggih ditingko nggih. Mbah Mbah Sayyidi nggih. Dugi wonten mriki. Dimohon untuk amal kondurin, mohon kondurin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Hamdalah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim walad dhalin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu ta'ala 'an kulli sahabati rasul ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yufi ni'amahu ma syi'a ya rabbana lakal hamdu. Kaya ma'wil jalan-jalan wa hasil sultani Rabbana dhulamna angfusana wa ilam taqbul lana wa ta'amna lana ku'minana muhasidin La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin Sulatan tujina biha min jami'il ahwali wal afa taqdilana biha jami'il hajat wa tutahirna biha min jami'il sayyat wa tarfa'una biha indika ala derajat wa lakul ahsul khawat min jami'il khawat wa hadifat al-amat Allahumma inna nas'aluka min ni'amati tamamaha اسمعتي دعاءها من رحمة شمرها ومن عيش أرقده ومن عمر طوله وأسعده ومن إحسان أتمه ومن إنعام عامه ومن الفضل أعاده ومن لطف أقربه ومن عمل أصلحه ومن أنفعه وأعمل كلنا وإثنى علينا اللهم اخدم بالسعادة آجلنا وحقق بالزيادة آملنا واكرم بالعافية غدونا وزلنا وصف سجل عافية على ذنوبنا ومن علينا بإصلاح قلوبنا
wa jalil taqwa azadana fi dinika ijtihadana wa alika tawakkalna wa atfadana ilahana sabbitna lana hasil istiqamah wa ila mujibatina da'amati yawm al-qiyamah wa khaifu anna sirah azir rasulna sallallahu wa tibu qobana warukabah bayna umadina dhurriyati minnari wa dhani dhulim ya al-bahmi wa rahmin wa anji'ala awlatana wa talamidana wa ahlana min ahli ilmi wa ahli khadib al-Quran wala taj'alna wa yahu min alum dhulim al-shirafiyyana Allah barik lana fi awlatina wa talamidina wa ahfarhum وافرهم على طاعتك ورسولنا برحمة الرحمن ربنا هامنا وأزواجنا ذريتنا وطعيم واجعلنا بالمتق إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم Dumba tabah jenin pun Romo Kiai Haji Amir Mahmud soho Romo Kiai Haji Ahmad Zaid Al-Ridho Latarakan Matur Suwun Bapak-Ibu para orang yang satu dan kini berbatan Pakatan Wawu Wadul Hasanah yang sama dengan Dharun Sabta Agung Dumba jenin pun Romo Kiai Haji Amir Mahmud saking pamutan rebang Bugi Esu Sakit Betul Suri Tuladeng Barokah Dumba Tang Kita Saya Amin Amin Dumba Alamin Acara Sakit Jengi pun ingin menikah penutup Satu dan putih penutup Kula sarejang selaku pranoto adicara mobili wonten atur sepuhipun yuwara kangge samudra pangasami kita akhiri acara pengawasan yang dalam lingkungan dewasan tabet alhamdulillahirabbil alamin mugi-mugi tahun ngajeng saged pepanggihan malih wonten acara kados menika amin amin rabbal alamin billahi taufiq hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dirayakan sekeng kontur, mungkin penanggih karahayu ni wilujeng setayani pun. Amin, amin ya rabbal alamin.